Wis bali iki anak panu jare. Sepurane. Tamu. Ternyata tak tinggal mubeng-mubeng enek tamu, guys. Tamu warga dongel. Purane tak tinggal mubeng. Ini keluarga dongel, bae. Sepurane, Mbah. Lah nggih wani iki wau kan nagihe mubeng dek wingi kan hujan deres. Jawa. Ping anu mriki nggih. Keliling. Keliling. Nah. Ki Ria apa anu iki sapa iki? Tina. Ria. Ria, oh Tina, Ria Tina iki. Ki keluarga Mbah Agus iki, Mbah Paina. Ki tinane. Terus anu menah pira iki? Ki sapa iki? Anake Pak Yudi. Nek Pak Yudi. Iki sing magetan ngarep. Oh. Anake Pak Agus. Ya sampurane nek lali padha. Nah, iki cowok apa cewek iki? Cewek. Cewek. Oh, iki cewek. Cewek cantik iki ben tak vloge engko engko taun anu ben iku. Halo, halo cantik. Nah, pirang wulan iki? 4 bulan. 4 bulan. Mas endi iki? Mbak, iki Mbak. Iki Mbak e. Ora salim iki piye to? Keren salim. Pinter. Loh, kok enggak mau? Ya aku rong salim, rong. Bye. Wis urung iki mau. Iya, sepurane. Salim. Ditelepon ra dijare ra kena. Boma iki mau ditelepon Boma. Boma. Boma telepon. Lah kok dingi lho arek mubeng ki udan deres. Lha iki Randi iki anak lanang. Ana tamu ana Boma iki. Ya panas. Yo pinter. Ganteng. Ya saya disambi jajane. Coklate mau nang ndi ne? Wes dicukok lah. Pun kersane. Niki Mbah bertiga dan mriki Mbok. Niki Mbah Pani, Mbah Paine, Mbok. Nggih. Tapi iki to ditone pose kan. Tapi anu jenengan to sih. Sih nom ngoten lho. Saya kira Mama apa mami nyeluk mama. Mama lho. Mama aku kok enggak diajak ngono. Lah mama lho jalan-jalan lho. Kata aku mirip. Ajare podo enggak tunggal. Mirip mamae jare. Tapi enggak ngomong sih. Cuma nengon mungkin minta abame. Carane, nah aku kok enggak diajak jalan-jalan toh, Mang? Lah itu mana? Lah itu bude. Rene kae nang ngisep pas loro ledeng kabeh yang kemeh pas mantu.
Pantu copo kae bunga kae. Tapi awake umur sak iki. Tapi awake nenek cilik, kula sing ngerti. Awake apa serem? Sing cilik niku nggih. Iki awake apa serem, Mbak? Kan jelas awake apa serem. Jadi kita nggak tanduran di rumah, kan? Nggak. Jangan cuci. Nikah tuh tanduran apa sih? Lo damel nih kopi napa anu? Iko apa sih jual ke cari keripik si tadi? Niki keripikan. Napa nih kok? Loro lapar mangan. Keripik. Napa niki tempe? Oh tempe. Tumbas tempe. Kurang dari. Ayo ke kamar Randy, kamar Randy ini. Randy ya, Randy ya, Randy ya, Randy ya, Randy ya, Randy ya, mirip. Singkrang. Lagi lagi no Rene, pusat pasi cinta nengah. Mana Rene karo Boma jika Rene tu kok ni apa itu? Tren tepo, tren di tekno kok ni bah bauti ano? Sing anak tepo ni yang naga lu? Napa rujak dok? Rujak. Tepo rujak. Rujak. Rujak karan. Sing anak tepo ni tepo naga lu? Rujak. Aja nu kok ni rujak imbah rasanya sih mangan ke aku lah belum denger aku. Wanya rujak itu jabangan deh. Rujak ke petai petis. Petis sayuran. Sayuran ni masuk. Sayuran. Wanya rujak itu aku lah tebu tok. Rujak. Rak bene boma ana tepo ae. Terus sing siji ne ora nek sambele siji sithik. Nek jenenge bakso rumiyin. Iki sapa? Bakso le marang porsi sithik. Ya jajake lungo kuwi ora nang soal aku mantu wis sak iki tak jajake nang. Ya mau nek mangan sale. Mangane kok tumbas. Mirip boma. Mangan sak men nek tak. Ya wis penting jualan sayur. Ya wae ben iku. Bocah sak mangan iku lagi pernah orang usah cacatnya nak kamu ya tempat ibadah apa tu malah sehat orangnya kepengen mangan petang ni betul enak tu apa Rene setel ya ready hello Rene pokok Rene tu nak putukuran ni kape tu guys tak cacatnya bapak lagi saya kurang lagi saya kurang jadi kalau anu buku senang magetan karo cuci. Kula pikir kan kok dek wingi ngoten lho Pak, kok sore rene. Lah sore mah udane paling ya sesuk. Udan dhuwur ke banjir kono sing sebelah kono. Endi? Pas iku lho. Dadi nek apa kuwi nguwek pangkae kabeh. Pas singgetan niku langen kan kok gedol. Dan niku dadi banyune mlebu. Dan nek kamare yo ki tules kabeh. Banyune kan merembes ning tembok ngoten lho pas. Iki lho pas pedhotane iki lho. Medhok-medhok lanangan ya. Iya. Wis tak peli dan. Nek abeh. Ayo ora bae nek ora tak pel garing aja medhun. Kok nek abene ya nek dipo koyo bae barang ki atau saten bae. Ora lho, sepupu lho. Heh. Ya ora no, ponakan no. Lah putune. Lu aku nopo putra. Putu. Yo dek. Lah aku putu ae. Kayak Mbak Pani. Ini Mbak Pani kan lho. Iso gendong ora, Mbak? Nek aku ya iso no. Iso yo. Kan mangku yo. Aku iso nak ra gendong ya. Ben mangkono sedilut kan lho. Sirae wis wis, Mbak. Sirae. Lah
Eh kon gendong ibi. Yo ngene. Apa namanya ibi? Leren. Namanya Tolo. Sekali lagi lo. Namanya Thea. Namanya Thea. Yo. Thea cantik langsung melek. Langsung melek. Nah cantik kan Mbah. Mbah Novi ya Mbah Novi. Kok Mbah tuh ya budhe to iki ngawur. Sampean kok. Ya budhe wong tine adikku kok iki. Nah aku budhe. Ning kowe yo. Kuwi nang ngopi mrene ngopi. Nek kowe iki sepupu aku. Padha. Petru. Petru budhe. Ngono budhe dadi Mbah dadi mbah piye iki jare nyeluke. Ya cantike. Tina. Tanganmu kena. Itu video ya. Wah, hangop. Itu Andrea sama Om Agus. Ini melu anu iki, melu gede. Saiki tahun 2024 budhe gendong iki ya engko tahun 2005 ya. 2025. 25. Engko gedine sak pira jare? Halo. Besok ngomong kutu kok. Ibumu dhisik cuma ini sing ngomong aku. Saiki wis metu sak mene. Itu loro, loro apa telu? Iya. Loro. Ketane si loro disikat wis. Cewek-cewek ya. Cewek-cewek. Riyane cowok-cowok. Ya kuwi pangane nek jare sing jare emoh lho, Mas. Oh iya, Dul. Gepur balik, jadi gepur balik. Gepur memang lucu ya. Ini namanya apa? Mama Hindi, Melio. Kamu jadi udah nangis, nangis loh. Apa nangis? Jangan gepur atau isi. Ayo ngatur tak, jangan ngatur. Alhamdulillah ketemu. Mbah Ida iki. Lha kok ora pirang tahun jare ora ketemu. Iki kok pas ro. Durung. Lha iko. Lha iki sing cilik ya. Yo nalah. Iki sing barep. Lho. Oh iya ya mirip ya. Iki. Iki sing barep. Nalah iki. Iki iki. Masih nalah. Monggo, monggo nek kono. Iya, wajahe wajah. Nggih, mirip nggih. Kak, ayo ngene. Lho, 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 lho. Kene lho. Kene lho. Yo seneng kene ae. Iki keluarga, keluarga sangga ndongel iki. Wis tinggi kenangan. Dokumentas. Pirang tahun aku ket nikah sampai iki yo. Nikah ora nikah ya ora ketemu. Pian di tahun piro? Nik sampean aku tahun 99. 99 aku 96. Lah iki aku pas nikah sampai sak niki to. Nggih to? Halo. Halo. Aja dak. Paten. Awakku. Sampul. Wah, ini kerokok kula cepet abak, mboten nggih pun sampul. Sampun, Pak. Wah, jajane. Mboten napa-napa. Sampun, Dik. Anu, kula sekolah ning Korea. Ning Korea. Kok ngono le?
Nggih mboten wong lagi mawon kok e. Lagi budal bulan bulan piro ya? 8 akhir ya. Ayo, iki jangan dimakan kolesterol. Jangan. Ben iki tak soteng iki aku suwe bener. Ket ngongkok. Ya, sekon sak terus e besok iso. Hah? Budal. Tanggal 19 bengi. Amit niki unjukane opo? Nggih. Indonesia kok ditinggal terus. Jeng kok bar iki kan ngentekne kontrak setahun setengah. Kontrak aku lha perlu perpanjang kok. Lha ontar rezekine nek kono kok arep nek sane bapak dhewe lho. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa kok ya cepet tok ya setahun setengah mana emang? Gua neng omah ora duwe. Ya ora cukup lho ya. Dadi ora duwe ora. Nunggu tak pindah. Iya. Dadi kok maksudte paling enggak iso. Ya, sing barep iki ya. Sing barep iki nomor loro. Nomor loro. Piro? Barepe wis kerja. Iki arep kerja. Arep. Iki kuliah. Kuliah. Yana Yosef yo kuliah. Terus apa iki? Pira yo dhisik iku ibu mendhisik iki anu. Barengan kerja nek Bandung. Ceritane nek tekstil. Iki dulu kerja pertama aku pertama nyam Bandung kan ya sing gawa iki mbak ibu e ibumu Mas Heri yo kro-kro Mas Heri tapi kan yo ngumpul nek kono to penampungane aku mau lur kene ketawi iki terop terus aku muter antu tapi urung ditutup kok wes saiki bek iki lho bek mobil iku lho bedokne barang yo tarah ya untung iki mau aku urung anu rewang. Jadi kok rewang tapi kok sore kok nek-nek tamu iki mau lagi Bali kok. Iki kok ning YouTube ta? Yo iya engko. YouTube apa jenenge? Ora tahu nonton ta. Si Aton. Aku kata si Aton. Si Aton ya. Si orang. Ora. Ora. Si. Aton si Dol. Bener kena. Si Aton. Aku kata buka YouTube. Dah makane buka. YouTube. Kita emas mastuk. Ayo, anu le, di maam. Nah, cukup apa? Ayo. Ya aku ini kerumba anu rene bareng iku aku. Ya karo iku. Iya. Tapi kayak tuh. Ini permainnya, Amit. Permain anu. Jerone. Permainnya naik kon, mau permain. Lah kae permene nek kono iki, Mbak. Permen. Permen sondok. Aduh. Lho Mas iki koyo ngene iki ra payu, sampai payok kene iki ra payu lho. Jeli permen iki lho, cepakane cah, cilik-cilik. Eh, bedane opo rene? Bedane coklat padha coklat, mau beda bentuk. Hongkong apa Hongkong? Coklat. Coklat entek. Kari sak aku bungkus entek gerep. Nggih. Sing grujukan iki 2 kali lipate iki. Pas lebaran pertama iku wah rame banget. Ibu lebaran kedua kok. Lah pokoke maksude wingi, maksude sak durung sampe kan. Dua apa kedua? Kedua. Pertama iku akeh. Tapi kan wis setengah hari iku, terus bar iku anu udan terus to. Lebaran kedua ya udan sore iku. Kamu kapan? Tanggal selawe. Selawe bulan wingi. Nggih. Sik poson berarti ya. Nggih, poso. Tekang omah. Terus aku kan yo mampir nek ndongol to kae kapan kae. Ono gak mampir omahku. Omahku lu jual di. Ya barengan. Omahku lu jual. Aku kan barengan kancaku to. Lung Pak Ibu marah jemput aku kok tak kon nang omah nunggu lansia. Lha iya wong anak wong tuwa loro tinggal. Nek kene kan anak batore kancane cah telu dadi ra. Aja nyoteng aku tok. Kalau boma iki dipantor masa. Boma iki ro. Ro iso apa sing teko ngono. Upama gelem ngobrol iki boma ya. Lah wingi aku pas muter kan badan. Lah mbah wis tekan kene to. Mbak Novi. Iku aku digoleki ya, digoleki boma ning omah anu apa enak tamu ngono kuwi.
Enggak salah meneh. Dah. Kok kok nyalahke aku? Tapi sih bener ya aku. Justru anak sih. Ben golek. Ben golek. Kulane terus arek dadekne apa? Ya terserah arek ya. Dhe wong tergantung bocah ya to. Lah nek bocahe njaluke rono tipe sakno we kuliah le. Nek ora mampu pikirane ya tiwas mbawahi dhuwit. Pinter. Dulure papat to lima mungkin kurang. Lah pengene nang luar kok. Ini sing penting kan ah, nek iso golek dhuwit ngono. Nek jenenge sekolah kuliah iku nek luar ae iso, ora harus nek kene. Upamane pengen kuliah. Nek pabrik. Wah nek luar iso kuliah, mama kerja karo kuliah ya iso nek tarah pengen. Sekolah. 26. 26. Lahiran 97. Ya ya, wis padha gede-gede kabeh iki. Rawane ibu muda saya wayu lho saya iki ya neng eneng anake sing ayu cuantik dhisik iki bener cuantik dhisik bener ora direceki sing ketel gelem ditakon to ATM tutup nah ATM tutup yo gesake saya iki pindah neng anake tapi dhuwur-dhuwur ya. Bapake mirpake. Iki nak bonus nek sing iki. Iki. Terus taun dos iki. Ha. Sakku tembah damang ora ana sing golongan ndek iki lene. Cilik dhuwur. Nek masalah cilik iki durung. Cilik dhuwur. Sementara sing kok nek wis nek wis nikah engko malih kabeh wis. Anak Yudi ra kabeh anak Yudi. Iki mirip ngan, mirip Yuli yo. Iya, ciliane Yuli. Ki, ciliane Yuli. Golek Mas. Anu sro. Sapa? Mbah Kimen lho, Pakde Kimen lho. Titi nang omah. Nang omah. Iki sik tas kok bisik. Ora bali nek ngenengane. Sapa? Jadi nek gresek ora ten. Aku ra lunga nang ngendi kowe ning dongo. Omah nunggu minto. Wah aku lho bali rong minggu nang omah iki aku lara watuk pilek ta kok. Watuk pilek tapi sik lemu. Ora masalah. Watuk lemu mumet aku wis ngedrop. Aku rong sasi kenaan lara kuwi. Ning Hong Kong ya ngono pas arek lebaran Cina iku telung minggu iku aku watuk pilek. Kok rame ya kono ya? Ya dhisik rame iki wis. Wis ora. Wis resik to kae. Jamane Covid kae, aku mulih ta 2021. Dekati karantina. Karantinane piro nek omah setengah bulan. Terus balik rono iku kan cuti sebulan ya. Setengah bulan nang omah iku karantina. Terus bali rono nang di karantina 21 dino. Nang hotel. Engko tekan kono majikan sik 7 dino neh oleh metu. Ya majikan ya pengwarane ya akeh. Kan Kristen to? Enggak. Anu. Penghuji. Kebanyakan. Neng TikTok lo anak iki ngomong enggak we Merry Christmas iki. Kuwi wajar nek ngono kuwi kan ya enek sing ngomong anu. Sing cilik sing ngomonganku kuwi malah anu. Kuwi Kristen. Tapi enek KTP kok nguji ngono kuwi. Lah kan tiap minggu kan ngeterne nang gereja, aku ya melu. Acara kok ngucu. Sing sekolah sing iku nek sing bapake wong tuane iku kok nguji. Sing anake iku wis nang Kristen. Kristen apa namanya? Jero. Katolik. Oh aku ya mlebu nek jero nunggoni. Kan ya wis ero. Lebu. Tapi lu mau iki ya sama beline ning ya. Lebar telepon dek kapan kae? Ya lebaran pertama esok-esok. Lah wong anake ki ngene kok jarene. Ma, aku kok enggak diajak, ngono kan ngerti YouTube-ku kan, aku jalan-jalan nek endi ngono kan. Nek liburan kan biasa ya jalan-jalan nek endi terus ngaterne sekolah aku kan wong bendino jalan-jalan kok ngaterne sekolah antar jemput iku kan. Lah aku kok enggak diajak mamai dolan.
main kemana-mana gak diajak. Nah itu loh bude gitu. Dikirain mamae. Oh Angel. Nah iya. Si wedok. Sing wedok iku. Angel. Kok mirip mono iki loh mama. Lucu ya. Udah tunggale kok ya aku. Iki sing ber. Dibagi rata. Itu rata. Iki ana yo sapa sing nyebut budal. Bilang apa itu dikasih kok di Joko lapas nang Blita, dhewe kedinasan. Ora pendek iku rambutnya. Iya, potongane kok pendek. Cari anak Ria. Mbak Yuan jadi cowok. Seneng sudah jadi. Iki cowok apa cewek? Ya kok aku lho pikir iki cowok batinku. Batinku rambutnya pendek kok mirip ya kayak cowok. Lah anake ya sapa antiku cewek aku ngono. Tak tamat-tamatne. Kedinasan, heeh. Kanan kerja wes lah. Tapi cocok ya tadi cocok. Iya, cocok lho dilihat to. Kayak cowok. Mirip banget ben tak syuting. Ya tahun iki 2024 iki ya video niki engko dideleng neh tahun pirang tahun neh. Engko kaya apa jere? Kaya kembar karo Kelvin. Iya. Ya. Nah, kem. Iya terus enggak? Bajune. Bajune sing kembar. Sing barange lho. Lah aku mirip Yuli. Iki barang lo campur. Nah, iki mirip bapakmu iki ya anake. Iku anak wedok itu mirip siapa? Ora anak koyok Mbak Novi, koyok enggak enggak koyok Pak E. Ya koyok ibuke koyok mamae. Ora ana sing mirip mamane iki ra ono ya. Mbak Novi anake sapa kamu ini? Lho. Enggak tak dukung Mbak. Tak dukung Mbak Ida. Nek bapake jelas juga sama sekali enggak nempel. Iya Bapak E, mirip Bapak E. Bapak E. Heeh, mirip Bapak E. Masalahnya nak jenis keturunan kan di antara bapak ibu. Bapak, iya bapak. So, dia itu mungkin aja jen mbak, tapi kecil. Yang paling utama antara bapak dan ibu. Kaya goma, kecil lagi kaya mirip ibu e, ndak wajah dewasa. Saya mirip pak e. Mungkin kan kaya aku. Gelo, aku mirip wajah ibu kok kaya ngene. Enggak naik kaya. Tapi sifatnya mirip aku, saya menang kaya. Menang. Pas dewasa, berpikir. Pikirnya mirip Pak El. Cok, main wajahnya bapak kue lah. Mau nak pilihan nak rambok, ya Pak El harus besopo kue. Jadi pemane orang mirip ibu kue, orang mirip bapak El lah. Berarti yo baik. Nak bayar. Sedangkan yo mes jaluk pamit. Cuan dah. Enggak sih Pak El. Yusep, Mas Yusep. Cuan Jakarta. Iya di Pak El di Jakarta. Anak E. Yuli, ini siapa anak ya? Ini calon anak ya? Calon anak ya? Kok calon? Oh, ini dia saya ngakur ya. Yosep, Yuli, ini Mbak Ida, itu ya Yosep. Eh, Yuda ya, Yosep. Yosep. Cilik toh, berarti aku tambah cilik nih. Cilik ya, benih. Tambah, bisa benih gede. Masa menemu? Lainnya peranmu. Bisa ngalor gitul ngalor gitul bisa jaman ni kaya. Alhamdulillah hiungi sehat. Tempe gak apa. Gak tempe gak apa kok maketan goreng goreng. Ayo baik. Kacang goreng goreng. Kenal. Bukan aku maju. Anak itu rasa yang mana ya deh. Anak itu telu. Iki lo telu ya. Telu. Tengah ini orang berdua. Karena iki abang iki apa iki siapa kamu kan? Kelvin, Karin, Koyo, Kak Juli. Telu iki. Apa? Iki anak Juli ya. Kalau ketemu gue sepirang tahun sebulan tahun gue ya. Lah. Shooting ya. Lawan bisa. Bareng nyantinti bareng mangan bareng turu bareng yang pabrik siapa bisa apa sih papa kelingan ki ya si, si eh
aku oh, iya, sip pe aku sip ayo aku sip ora ora bareng kowe sampe dise produksi to ayo sip aku doping tuh iya doping podo pokoke bagiane podo lah engko nyapaan mangkat aku mulai budal mulai aku tak gandeni terus sampean mulai engko ganti aku rumah nggih. Nek bergajian ora ya, gajiane seminggu pisan. Kok bergajian? Ayo bluwonjo. Pasar antri, pasar ditekne so. Gajian seminggu kan tak sedina. Titik seminggu sih. Sithik yo gajine dia jamane sama piro bae. Pas seminggu sekali mau piye kan iki? Seminggu sekali 29 nek ora salah. Gajine seminggu sekali. Iya. 29.000 sak durunge Krismon. Waduh, no. Oh iya. Krismon 9697. 29.000 ya nek ora salah. Wong sesasike ming 100 mbok ora genep kok. 1 minggu 29.000 jamane ning PT ku lho. Ora yo entek nggih. Belanja engko nggih kebutuhan iku. Gaji seminggu, pokoknya ya nggih urip seminggu. Bayar kosan. Bayar kosan barang. Film dhisik jamane. Apa kok jamane? Oh, sing wis keturunan lemu lho pokoknya kaya bagiku. Sing keturunanmu lemu ora. Lho cilik-cilik kok nek wis anu bayake lho lemu-lemu anakku. Engko nek wis nikah neneng ya lemu lho. Kuwi ria-ria dek iki lho awake ya wis kaya ngono kuru anake loro. Ora lemu aku ni lemakne ya ora anake. Kayentar. Ria sing cilik dek nek tinane rada lemu. Iya tinane. Ayo. Ayo salah nyandi ya. Mbak Nopi ngenteni nggo dek. Oh Mbak Nopi dek ning kono. Dolan aku rung yang ngetang lho eh pirang tahun pisan lagi ketemu iki. Lah tahun meneh ya kakmu lho tahun siji. Tahun 2020 engko. Rene. Wes kacamer, wes kacamer. Kan iki tahun 2024 engko setahun kan bulan 11. Lah kan engko baline bulan tahun ngarep kan 2025 to akhir. Ning wis lepas bodo. Wes sampeyan ora nemene. Ora, ya wis entek niku kuwi ngono lho. Ayo salin. Ini salin Mbak Dora. Karo Mbah kene satu-satu. Aduh, iki Mbah Yot dhisik. Mbah Yot iki perjuangane ya. Mbah Yot to. Lha piye? Ya luar biasa lho. Pas apa piye, Mbah? Kok aku nyeluk iki bodhe kok. Mbah Yot. Ya Mbah Yot ning anake kok. Lha sing ngajar kowe lho nek diomongi senengane ngajar. Iki Mbah biasa to Mbah Yot. Mbah biasa. Sembahyang ki bahasa dinem iku lho. Bodhe. Wong aku nyeluk bodhe kok. Bodhe. Carane nyeluk Mbah, ya kenang ibu iku. Ya malah Bu Ingko enggak aku kok anu apa kuwi. Nek Bu Ma iki karo Mbah iki bener Mbah. Prawan-prawane jotone kae. Jotone iki ibuke malah malah cilik iki nang anak-anake. Sehat terus pokoknya. Yeah. Amin. Ayo Pak. Sehat terus sukses kabeh iki sekolah do pinter-pinter ya. Ya iki jarane ngati-ati. Menang ngeten yo. Sukses ya. Selamat akan bohong nggih. Iya aja dewe. Sukses ya. Mbak. Ya sehat terus ya. Nggih, matur nuwun. Ngono ngati-ati. Mbak. Hati-hati Bapak. Nggih, monggo. Loh, tak kira iki cowok iki. Pak, nggih iki jarane ngatur-atur mrene aku ngati-ati. Asa kemrungsung. Nggih nggih, Pak. Hampir ngene Mbah Men. Mbah Men. Wis kurang kok kurang siji neh kok. Diarjo urung. Nek kuwi dianggep wis rampung pokoke rampung sulan yo Bu. Mane iki tamune teko terus ra wani lunga. Iki selebaran kepapat yo.
Iya dong. Papat. Sudah ditutup sampai di sini yang tadi keluarga dari Mbah Agus, Mbah Paina. Rindu wargane adikku. Nah, adikku dhewe ra mulai. Oke, sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.